Sikroha Bebar Trito Sorokati Paten Batarakit Ikan Samangi Kaslan Nikuto Ponorogo Nekih Budiko Praptaripun Pati Bujogo Anup Nekih Pati Bujang Kanok Minoko Caroko Duto Utawi Utusan Saking kaki paten paten lagi pada keperantun Prabu Klono Siwandono sepatos tidak temuji ngalun-alun kaki paten Kediri Jakobi Srono Patem Boyo Ikang Timpun Suwut Dirik Dewi Soko Langit Sinten Tol Kang Saket Tampol Tontonan Kang Denate Kang Gelar Wonten ing Jagat Raya Nggih menika ingkang dipun rapaken dening Dewi Soko Langit. Mila Pati Pujaga Anom pijilaken kami karak. Wujudipun prajurit kuda tamtama. Menika cakepring srana patembaya. Hae iha. Jelas. Yo ya yo ya Katyo Tugu Sinokarto Tantanipun Bopo Redi Kumulau Sikro Hanam Bani Perlukatan Kuro Drogo Cahyo Sa Putro perhatian berita kehilangan sebuah kunci motor atau kotak sepeda motor Mega Pro Abu Bili ingkang wonten saged langsung pinanggih wonten sumber suara pripun Bapak Febri teh sampean aja nangis tenang namun sebisa malik untuk yang merasa menemukan sebuah kunci motor atau kotak bisa langsung diserahkan ke sumber suara matur suwun. Barisanipun Satrio Tomo Soko Kadipaten Batarakit Kabandikan diri itu menggung Anom Yudo Mister Cenet Ayo konco para konco
aja nganti ana sing kari lho. Hut. Yo. Kridanipun Patih Bojakano Nadya nerek akhirat dikusinipun Prabu Klono Siwandono Nengi atur pasukatan Arupi atraksi akrobatik Ketangkasan ugi kelincar Saking Bojakano Trogo Cahyo Saputro Ayo nyerebut sama Gus Toki Cok. Halo, halo. Hadirin bisa tepuk tangan, yuk bisa tepuk tangan biar lebih semangat. Nah, matur suwun. Hai, halo. Yo!
Ya. Hei. Hei. Oh. Yo, hoi. Hello. Ah. Hello. Hello. Kembali tepuk tangan yang meriah untuk Juru Kocak Yo Saputo. Ah. Ah. Hello. Sopo iki Eh, ini dua ini ya. Teh. Wis nek nyam iyo. Muya nyam iyo to. Opo? Main lan ya, main opo. Eh, hanya nyong nek. Eh, kawan yo mau boleh. Metu nduk gone grup Ganong iku salah sudu salah Ganong sih. Tarik. Tambah oso. Butang sekolah, duduk tanggapan sayang. Butang sekolah, elok nyosok abadu. Anjong apa ngapo? Lini, eh, birebi. Luwe mani, sampean kayak ingun yo betah lu ngono mas. Potongan kayak terwelon ngono kok. Lha gobak kowe kok niku mrene yo, Yeng. Lu kowa kowa. Duh. Duh. Kok nek ngono kaya jin kura-kura kon. Iya, Yeng.
Mak lu laren ek lu ala emaning. Kon niku lha apa kon niku? Kon niku duduhno hasile lha apa kon ngene iki? Nek ngono koyo keong kon yang. Alien bener Mas. Rompine. Masya Allah, merke medium. Iki rompi-rompi sembako yang ini. Oh, potongannya ya potongan premium. Aja kalian ngadek kok ini u. Cikile nyoba panja, cuklek bom. Aduh. Eh, kau ini. Oi. Aku kuatir, arek iki nang petik babon yo wis ngene iki. Lho, hey Yeng, enggak boleh Yeng. Kak. Lho Yeng. Subuh. Ya Allah Kiki. Lah. Bekakas apa maneh iki? Astol. Ya Allah ya Rabbi astaghfirullahaladzim. Ya. Ya astaghfirullahaladzim ya Allah. Lah. Mungkin merina ada kejak anak itu loh. Eh? Lapa? Hei, Rene, elemen air. Rene. Afat yo, ang, eng. Rene. Elemen air. Avatar eng. Avatar eng. Rene. Ya. Gila. Iku numpak apa itu? Masa. Woi, pengendali air. Tuh balik rumah mana? Ini. Astagfirullahaladzim. Enge ditumpai. Avatar kok melaku? Lah yang ini. Loh. Oh. Ya, bener. Bener, bener, bener. Jelasnya ya izin lho. Izin. Ngono potongane yo, metowi yo. Masalah kaya kene ijaran lho. Oh, ayak gendeng. Ngopo? Sik, ana kata-kata sing aku penasaran. Oh, ayah gendeng. Iki sapa asline? Dudu sih. Dapurane ngene kok ayah. Ayah kok welek ngene. Termasuk iki ayahmu. Enggak welek kok ngene. Tayang, iki anakmu. Yo gak undah sing klaker ngene. Iwabe, ndak sih. Tau ta? Gambar paku bumi. Ndak sing glebek. Iki gambar sing pake peti. Ngapi ndas ku yo. Kowe ora mbelo lintas. Mentole jaran. Oh, apa? Kaya. Se. Ya Allah ya Rafi. Aduh.
Mas. Iki lho klan. Gak ngono, arek karek tarunan kan ngene ge apa? Bekas ngene ditanggap. Nah yo. Sumpah yang kuwe lek yang aja ngene yang ono lho yang. Iku gak yangmu. Kok yang. Iya, gua omah ya, oke nih musuh, ngono. Iya, wis tamel. Nah, wis ngene sik. Iya, gelu tembe ayammu ki. Ngene. Marek kok gak. Kerjane wedi mendasku ngene iki. Kau di medesku? Sumben meteng kan? Sumben meteng. Duduh. Gua ngono ya? Oh, tenang. Aja nesu-nesu. Parkir. Ini gimana jari ini buang enggak? Potongan kuanyar jari ini. Si, gini. Ayo, layo. Hei, men dosi jini kan pimpinan ini melok dagel yo. Iki seretan. Yo yo lapo deh nanti metu kapok. Ndas-ndasan kayak kreco besus. Nah ya apa taruh kencengan, wae gak apa-apa bulat ae. Uwo kok iso. Men semen. Matamu gak nyawa iki pimpinan itu lho, sik. Tai wae. Keprotot. Kita arep kulino. Potongan 30% keliru tuh. Susu kan piro ini. Susu kan apa campur muyu. Iki malu, kapan-kapan nunggu ini pimpinan. Kok saya ngedobok ini apa? Kok saya pimpinan, ini blok ini kok. Nah! Gak, merantakin lagi lho. Pimpinan lah gak metu ya, rek ya. Ya ngomong ke manduk ini. Langsung buka prong ini kan gak sopan kok. Wah, wah, aduh. Mate aku. Mas Redi. Sampean gak dibayari lho ya. Ayo. Tayang gak dibayari. Aja dibayari sih rek karek taruna. Aja bayar. Kula mboten dibayar. Wong kula lho pun ditransfer, Bu. Kula pun ditransfer lunas punan. Oh, ketua karek taruna lho nging ambek esun. Ngene. Lho kon kakeane? Balekno, Yeng. Sik, aku pengen ro pimpinane Turangga Cahya Saputra iki nyanyi. Kepengin roh aku. Se nek edekne bengi iki gak gelem nyanyi, aku ambek arek mulih. Balekno bayaranmu sik nek mulih. Ndi? Bayaran selawe ya njaluk balek tretong. Ya kok satu selawe njaluk jalan kan wis gak ngekei. Engke tak gak kok, Mang. Wong koyo ngene aku teko Jakarta rene. Kepur nduk selawe iki. Gak bayar. Padha elek ya gelut ae. Nah ya kok nyanyi kok bulet ae. Kita meni jur. Gerangan apa ngene iki? Aneh kepro temen. Oh, gerangan picek kan jane. Gepuk iku ngene lho. Gepuk kok ngene lho. Keno titik kroso. Ngene lho. Nah, gepuk kok ngene lho. Nah, bener. Wong
iga. Tayang gebuke kuwale. Kepo, kepo. Gebuke tayang ngene. Wadah. Iya, iya. Bol. Kabul. Sumpah ana aku tak balik ke saiki ya. Wis gawe lho. Iki teko kene aku ngamar nang wates lho. Digepruk-gepruan lho kene. Beres lawe nek digepruk-gepruan. Aku mulai saiki lho. Tambah ono. Kak, iki siji jalukanku siji iki mang. Kabul kanggo nyanyi, bapak kabul kanggo nyanyi. Erine. Ojo. Eh? Ojo. Erine. Aku pengen ngrungokno lagu iki ae sing apa? Kak, aku kan nek MC nduk nggone kafe iki kan pasti teko. Pokoke kudu nyanyi pokoke. Nyanyi apa? Lu gua tak bulat ae percil situ. Wah, hari iki. Ndase kok klepon. Ayo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma. Barik lana iku eh, dungone arek TK nek jange mangan. Ngengek, kok ngengek, kok dipelok mengengek patah ki, Bang. Iki lu ngono ku, Mang. Aku kapan gebuki iki? Ya sida remek diisi aku. Lho, iki gawe ning atun jebol, kok yo ning atun. Iki jebol baki, ayo kon. Ayo, ayo, ayo nangis. Ayo nangis. Nangis. Ya. Wes, wonge stroke wes, Prei. Arek embales. Ka ono ono ae umat koyo. Duh. Sik ta. Rini yo dekne iku. Ngene, iki lak memperingati hari kemerdekaan negara Republik Indonesia yang ke-77 tahun. Ya. Agustus. Kanduk grup sing kono, kanduk kene jengkelno arek iki. Ya bener mengene iki mang lho. Potongannya kayak anu nih, peti. Nyanyio paling gak halo-halo Bandung. Gak iso aku. Aku lu gak sekolah, tak kandhani. Yo masak yo gak sekolah, Yohan. Lapo sekolah dalu, sekolah apa? Yo gak, pian. Aku sekolah iku mancing. Mancing, gak tau sekolah. Lu gak apa mancing, rake gurune masuk iku. Lu, mari iki. Nyocot wae kon. Melok wae. Ayo nyanyi. Duh, kok ayo nyanyi nyo? Eh Rene, eh rokok EAE tulisannya A. Duh, oh apa ki? Gak kepelucut titik. Apa rokoknya apa A apa A? Ayo A Abidin. Kongko nyanyi lagu wajib pokoknya. Indonesia Raya. Indonesia Raya. Menjadi wajib saking Indonesia Raya. Ya opo sih yo. Ayo ngene lho Cak Kabul. Maksudnya lagu Indonesia Raya itu kan lagu wajib warga negara Kesatuan Republik Indonesia. Ngono lho. Heeh, tenan. Hei, hei. Lho wong iki rek. Indonesia Raya. Sing dikeprok iki nek sing anduk iki. Kliring. Mulai layangan. Oh mangkane utek pas blok. Indonesia Raya. Indonesia Raya. Yo. Indonesia Raya jare ke opo? Eh wakil ono kok rek. Poh wakil ono po? Arek Karang Taruna bagian anu jurine. Bagian juri. Untlek. Sing
gepuk aku ae cek kroso. Kono bagian kono kabel gitu ya. Ada. Tak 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 tak. Oh, tak tak tak. Ngomong apa hari ini pakai tak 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 tak. Ini lo tak sih tanduk buri. Indonesia Raya. Hiduplah Indonesia Raya. Mari. Mari ya. Dorong gol. Ah, mimpinan gobloke glane. Dah. Wah. Ngene ana boyo eluk ae kok. Ya kene. Ayo. Ayo dirijen. Oh. Pimpinan gak donong, pimpinan gak donong. Ayo yang, kene yang, nyanyi yang. Ora. Kene nyanyi kene lho. Dirigen. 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 Moderator. Kapasitor. Kompresor. Konduktor. Abang biru lampu ne disco. Awakku rute mikir pojok tak bali muni ya goblok rek alah. Wong nyanyi gak judul kono kene jare gak gelem muni tabuhane. Lah delok musik lah ngono lho. Lah yo, sing kliru sapa? Wis kene tabuh apa tak tabuk iki. Culo. Apa? Oh sipit. Oi. Asih yo gak kilat, ndasmu eling melon, ndas eling klaker. Ndasku ge sambar blodlek. Ayo, tung tak tung tong. Aku nyawang saya yang lho suker aku. Demuta. Iki mereka dani ini gak mau aja, ini musuh. Baca lungup no kone po yo. Iya kok. Raya muka skillku. Iya ndak sih persis, iling sosok. Bisa elek, gelelek no. Tambah elek. Masih elek elok ini, iso ngetono kon goblok, tak bacok tengelmu bongkok. Iya, maknanya rarek gitu loh. Wah ini gelar, kabuk. Ya aku ingin metu dewe. Metu dewe kan warek tau don. Kemarin enggak masalah. Garuk kabel udah, setrum lo kini, nang wis rek. Tengen lo cagak gitu. Ya, tak sampe rauh salon, nyonyol gue. Kakek! Eh, bangun, saya menikilin, jelok taek, bek nih. Mungkin ini kok diguyu gitu. Aduh. Bisa ayo saya nanyi wadah. Nggak kena ngomong rek. Ayo. Abang biru lampu disco. Awakku rute mikir bojo loro. Hei, tambor ini wapik dah sih. Kang ngono. Kan niku yo ngono ki nyanyi pas waktu tambor ini yo gak dikenekno nek sirang ngono. Yo opo lak ngono. Nyimbal kena sirang. Yang rene yang. Ki rene, ini. Nek medeni. Pecicil, pecicil ae. Culek lak. Rene yang. Woblok. Ayo kok ndek. Adik, iya adik.
kene dik dalah rek adikku kok mayo ngene tambah elek le dik. Ini wis ya kidom didik dang sik uwake pas no sing ganung sampe ngantuk iku lho lho situke sampe lho nandi ki mang pipis bae kan balik-balik ing ati koyeng awakmu iki nduk kene menghibur bae engko utawa mau pas waktu guyonan ana omongan sing kasar ana tingkah polah dhewek sing kurang cocok kurang berkenan nduk masyarakat gorekan ayo jaluk sepuro sing akeh ayo didungakno masyarakat gorekan umume khususe sing wis rawuh ndelok paguyuban agung Turangga Cahya Saputra iki sing sakit cepet diangkat penyakite sehat jasmani rohani panjang umur rezekine tambah akeh barokah bahagia nduk donya ya bakal besok bahagia nduk akhirat amin amin Allahumma amin ayo pamitan eling semboyane bangsa Indonesia tetap merdeka, tetap merdeka.